kene. Nah, ngene kan niteni apa? Oke, ini bengi kok. Main mebelan ning omah. Apa? Wongnya ning omah ya mebel. Guys, yo pesen. Aku nang metu iki yo. Semono ping 100 angkatan ndak? Nah, TM arep gitu. 100 gimbal kowe, ya. Oh, nek metu aku metu Ganesha iki. Semea iku ah. Semea sing cepitan gone pas lore pas. Nah, iku kan nguwangi ulone iku papatan ah. Ulone. Nek konone ruko-ruko terus kene Semea tengah itu cilik jalan cilik iku. Terus Ulone. terus Ulone ya lumayan lah rapatan ulon.